Bismillahirrahmanirrahim. Kula nami Pak Wiono Ikhtiak Spaipun utawi walinikahipun Winda Wirawijaya. Kula badhe matur lan badhe nyuwun tulung dumateng Bapak Penghulu sampeyan kula aturi nikahaken tiyang jaler nami Ahmad Riyadh Fariski pikantuk yoga kula istri nami Winda Wirawijaya. Saya terima nikahnya Winda Wirawijaya binti Wiono dengan mas kawin Rp500.000 dibayar